Loh, jam piro niki? Jam 12 ya, ini para pejabat nih yang ini wis ngantuk. Soalnya pejabat niku tangi nih esok sing niki bangsawan, bangsa tangiawan. Iku rombongane Pak Patih niku, Pak Bangsawan Gus Chandra Malik niku. Niku yo jamaah ingkang minulya, tata cara pengaosan dalu punika tumenten kawitan milanipun nyuwun kawigatosanipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah rabbul alamin, asyhadu anna muhammadin anbiya'i wal mursalin. Ingkang minulya winanting pakurmatan al mahram Bapak Kiai Haji Ahmad Muwaffiq inggih Gus Muwaffiq ingkang kula takdimi miwah para kiai, para alim, para ulama ingkang tahat sinutara soning budi. Nyanipun Bapak Dr. Haji Amir Yanto SHMH Jaksa Agung Muda Republik Indonesia mongko pamenggo gati ingkang winanting pakarmatan panjenenganipun Bapak Kanjeng Pangeran Haryo Adipati Pakunegoro mongko sesulih saking paguyuban pasuluan Loko Gondo Sasmito ingkang ugi dipun pangarsani yanipun Bapak Dr. Haji Amir Yanto SHMH ingkang winanting pakarmaten panjenenganipun para pangarsa Kejaksaan Provinsi Jawa Tengah, para pangarsa Kejaksaan Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta, semua para panderek nyanipun Bapak Bupati Belali, mewah Wakil Bupati Ugi Orotong Bida Bupati Belali ingkang winantu yang kehormatan nyanipun Camat Sambi mewah Porkom Bincam ingkang tahat kinormatan poro rawuh pengausan jamaah pengausan ingkang minulya yang budi nyuwun pangapunten sawetawis kula ngrimiatur wonten ing panjenengan sami inggih karanten kula ingkang piniji dening Soibul Hajat
pinrih hang larapaken swaning tata cara pengaosan ngaji bareng ingkang badhe lumadi ing kalenggan samangke. Dene nggih wonten ing hari tumpak kasih nggih winastan Sabtu Kliwon Magut Ratrining dite manis Minggu Wage Surya kaping 16 September 2023 hanyarengi tanggal 1000 Haji Amriyanto SHH kepareng hangadani tumapak ing tata cara pengaosan tablik akbar inggih ngaji bareng ing dalem pengetan setunggal warsa almarhum Nak Mas Muhammad singgih adika anggenipun sampun kepareng tinimbalan sowan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ugi haulageng brayataken saking almarhum Bapa Haji Jarwo Wiyoto sakgodrah para leluhur ugi sinarengan kalian pengetan Maulud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1900 kandoso gangsal hijriah ing kalenggan menika. Dene lumadi ning tata caring ing badhe lumadi sepisan pambuka angka kalih pamaosing saperangan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim angka 3 aturipun panitia angka sekawan atur panuwun saking sohibul hajat dene ingkang angka gangsal mengke tanggap wacana utawi sambutan saking Bupati Boyolali tumuli wosing gati wedaring tausiah wawarah ilmi agami ing insyaallah mangke badhe kababar kawedhar dening al mukarrom Bapak Kiai Haji Ahmad Muwaffiq inggih Bugus Muwaffiq sakateng ing badhe dipun sengkuyung kalian Hadroh Ar-Rahman CNP Sambi ing dipunsepuhi Ustaz Solikin. Para sepuh pinis sepuh ingin kelopik teni, para jamaah pengawasan ingkang minuling budi, mekaten badhe lumadining tata cara pengawasan ing dalu punika. Inggih karanten samukawis sampun sampat mblasta tata milanipun nyuwuni palilah. Sila nyuwun pangestu kepareng kula tumuli hamiwiti lumadining tata cara ing kalenggan samangke. Minangka perwakilan acara nenggih upacara pambuka para rawuh monggo pengaosan telu punika tinarbuka sarengan kanthi maos basmalah kula dherekaken bismillahirrahmanirrahim. Selajengipun tumapak ing tata cara pamaosing saperangan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim wanci menika badhe kaosaken Ustazah Lia Sri Sunanti katur ingkang sinebat wilujeng nindakaken karya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله Rahim. Allah.
Ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalis. وَإِذَا قِيلَ انشُزُوا فَانشُزُوا يَرْفَعِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ. وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ. وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. صَدَقَ Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Moho leres Allah zat ingin moho agung dipunaturaken kenging manun ingin tanpa widan katur Ustadzah Lia Sri Sunanti pamausing saperangan ayat suci Al-Quran mugi mahanani rancakipun pengajian ing dalu punika. Para rawuh, Pak jamaah pengajian, tumuli katur tata cara aturipun panitia, katur ingkang winanting Pak Kermatan, Ibu Dr. Anda Nunik Sulastri Rahayu MPD, panci kasemanggaaken. Adihi wa ahli baitihi. Wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah.
para alim, para ulama, para kiai ingkang kawula hormati, kawula ta'zimi, pangersanipun Sohibul Hajjah panjenenganipun Bapak Dr. Amir Yanto ingkang kawula hormati, pangersanipun Sohibul Wilayah Pak Bupati soho Pak Wakil Bupati ingkang kawula hormati, Pak Ketua DPRD, Pak Dandim, Kajati DIY, staf Pak Ahli, Pak Jaksa Agung, Pak Masyuti riyen teng Jogja ya. Nah, Gusti Patih kang kula hormati, Gus Mahbub kang kula hormati, sedaya hadirin wal hadirat ingkang mulya, niki wonten acara kalih sajatosipun. Jadi dalu niki acarane loro. Nang loro iku beda. Jadi acara loro ning ora padha. Setunggal acara peringatan lahir sing kaping kalih peringatan acara sedo. Kanjeng Nabi diperingati lahiripun masinggih lan sedaya keluarga agungipun Pak Amir ingkang sampun sedo diperingati sedanipun. Dadi ana peringatan lahir, ana peringatan sedo. Lambuh iki lembagi piye? Sampeyan kok njaluk berkat loro. Berkat peringatan lahir karo peringatan sedo. Sing diperingeti lahiripun Kanjeng Nabi. Nah, Nabi Muhammad iki sone aja sampean utek-utek kae salin ngakik-ngakik ngene. Endi tukang sone? Ojo. Ora usah mbok utek-utek iki suarane dadi aneh. Wis kaya mau ae kaya kiroah mau lho. Ya. Oh, kita mikir sing peka. Oke. Jadi ini peringatan lahirnya Kanjeng Nabi. Saman rumono, niki Nabi niku sanes kepala desa. Nek kepala desa niku kan jangkauane nameng sakti. Desa seberang desa mboten oleh ngatur punan. Mboten oleh ngatur desane mau mini. Tapi niku kecamat. Kecamat niku jangkauane nameng sak kecamatan. Bupati nggih mboten. Bupati Boyolali ngatur Klaten nggih mboten oleh. Batas teritorine niku nameng sak kabupaten. Gubernur ngoten nggih, mboten. Jawa Tengah batese Ngawi. Jawa Ngawi ngetan pun diurus kali Gubernur Jawa Timur. Di sana presiden. Nek presiden iki batese Malaysia kali Indonesia niku. Nah, Nabi niku batese sak donya. Jadi Nabi niku teritori ini ubat salin menaik suaranya sonik ini aja di turun aku pengen jepno siapa lagi yang ngasih ngejepno ini puntiran ini iki son konser solawat ini mau jadi yang ngasih madep kuping barang ini itu banser iku depno ngarep rene kuwi. Sampeyan kono ngatik lha iku depno rene sone kuwi. Nah, ditaleni kok. Eh, sone ne lha depno sing arep ra krungu ora apa-apa.
Ah, sehingga sehingga tegak, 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 tegak. Kita lain ini nisan, mati untir no boys. Pun mati, lo. Enggak jadi uang konser kau yang ini gini, konser kan seneng di rumah no dewi kupingi nggak sih. Lagi ayang ngaji kupingi wis ben rono. Bon, lo baleni male. Lo kok telah singgung apa nih? Alhamdulillah. Lo nggak laku lawau sholat istisqo kali. Sadar yang beriki. Nggak kula wau teng dalan sempat sholat istisqo kula. Jadi ini ono udan nih pantes. Pon, betul apa nopo? Niki sing dinteni tiang kata. Dunia ini pun tentenan. Oke, dunia ini harus ngerti ini kita juga kaget. Nah, Kanjeng Nabi niku jangkauan kehidupannya niku sak dunia. Sak dunia. Mboten enten batas negara. Mboten enten batas bangsa. Mboten enten batas suku, mboten enten. Sebab napa? Sebab Kanjeng Nabi Muhammad niku dipun dawuhaken wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalna lan ora ngutus sapa ingsun Allah ka ing sira Muhammad illa rahmatan kejaba dadi rahmat. Rahmate sapa? Lil alamina kedue wong alam ka kabeh. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad niku diutus dadi rahmate wong alam ka kabeh. Mula jangkauane niku boten nameng batas negara, melampaui batas negara, batas negara. Monggo diaturi kali Pak Amir minggah mawon sing teng mriku. Minggah mriku lho. Lah. Minggah mriki. Alhamdulillah ana udan. Lah ngene iki sing dinteni tiyang kathah. Semut-semut ngenteni udan. Kabeh kudu disyukuri. Oke. Mau gak mriki mawon iki lho iki lho. Jejer kula mriki. Ini kene kene kene. Jejer Pak Bupati. Oh, iki wargane panjenengan iki Pak Bupati. Bon. Lah niki niki niki. Bon. Ya alhamdulillah ya udan. Oke. Los udan ge. Wis wong ireng ngene udan wis los pokoke. Lah ge setahun ra udan. Pun. Ge. Jadi Kanjeng Nabi niku diutus niku kagem rahmate wong alam ka kabeh. Dadi wong sampean kudu ngerti Jawa kok wis muni wong. Wong niku sakanane wong. Jadi wong Jawa kok wis muni wong rahmate wong ngalam kabeh. Iku berarti semesta alam bakal oleh rahmate Gusti Allah lantaran lahire Kanjeng Nabi. Aman delok ya.
Wong Jawa niku nek wis muni wong niku sanane. Sapi ya wong. Sawahmu kok mbok pageri ngopo, Kang? Lah dipangan sapi wingi tak pariku. Lah wong sapi kok ora di taleni lho, sapi ya wong. Lho. Dadi sapi wong. Jawa niku bahkan telek niku ya wong. Apa kok mbok isi-isi ilmu? Kena telek kok, Kang. Ah wong telek kok mbok idak. Lah. Telek ya wong. Dadi maknane jero. Nek wong Jawa kok wis maknani wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Jadi aku ora ngutus sira Muhammad kecoba dadi rahmate wong alam ka. Apa? Lemulane nek pun Kanjeng Nabi lahir niku napa mawon ditata. Makane Islam niku mboten enten sing luput. Kabeh ditata. Soale kabeh iku wong. Contone iwak. Iwak niku batange wis halal. Tapi kanti diutusipun Kanjeng Nabi, iwak ya oleh rahmat. Wong Islam nek goreng iwak sadurunge dibetheti kongkon nutuk ndak sesek. Mboten napa-napa, mbon wis biasa wonten niku wong menungsa kok. Wong kok. Wong balik meneh wong. Nah. Jadi mulane nek sampean ngerti napa? Wong Islam kok sanane ana aturane. Sebab Kanjeng Nabi niku diutus kangge wong ngalam ka kabeh. Ya amit sewu ya. Bokonge menungso niku. Nggon metune tahu niku. Kanti Kanjeng Nabi diutus. Silet niku oleh rahmate Gusti Allah. Nek bar ngising kongkon cewok. Loh. Akhire silit niku ya ora mampu. Wong dikongkon cewok. Ora kepet. Loh. Mulane sampeyan aja heran. Wong ra Islam niku. Coba sampeyan nang Cina ngono. Silite mambu-mambu. Sampe rung tau kro. Soale ngisingi meng nganggo tisu. Lho mulane rupane ayu-ayu ning mambu. Mulane wong Jawa teng Taiwan ngono ya tetep rabi wong Jawa. Sing wis ngerti hukume resik. Nah. Klopo niku oleh rahmate Allah kanthi mudune Kanjeng Nabi. Napa wujudipun? Nek ora nandur aja mbok ju. Mbok ju kok. Wonten hake. Nah, nek njukuk teke dhewe mesti apik. Tapi nek nyolong mesti ditarik niku. Mawut niku pretel kabeh. Tuh. Ora entuk dicolong. Jadi kabeh niku oleh rahmate Gusti
Allah. Mula Islam niku teng pundi mawon? Dugi teng pundi mawon? Niku ora tau nyebabke keelekan. Boten nate nyebabaken kerusakan. Sebab nopo? Kanjeng Nabi teng pundi mawon niku dadi rahmat. Melu sampean yo aja kaget. Contoh malih iki. Jawa. Jawa niki nggih. Islam teko. Niku yo dadi rahmat. Ora dadi perkara. Melu sampean aja kaget. Dugi Jawa mawon. Islam niku ora gawe geger. Tetep ngrahmati, tetep ngayom. Ngayomi. Coba teko mriki. Jawa ora kenal ulama, ora kenal. Pokoke nek ning Jawa mampu iso dijaluki bantuan, iso dijaluki pitutur apik linuwe. Niku jenenge kiai. Mula penerusé nabi sing kudune jenenge ulama. Merebet mriki ya ora dadi perkara. Wong mlebu mrene terus dijenengno kiai. Campur teng mriki kali kiai liyane. Kali kebo kiai Slamet. Kali tombak kiai Pleh. Leret. Dene iki buktine. Mula ora dadi perkara. Lah suwe-suwe apik-apikan antar kiai. Lah suwe-suwe yo apik kiai Haji. Tapi wong kebo iki koncone kiai, padha kiyaine. Mula nek ulan suro didusi sak kerise. Sing dhe tugas ngumbah sapa? Yo kiai. Wong koncone. Lagi ta? Lagi contoh. Jadi Islam niku teko teng pundi mawon, mboten dadi perkara. Gusti Allah. Niku dene kan Allah ngoten. Tapi begitu teng mriki sing linuweh niku. Sing disuwuni, sing di nundi lalah sing ampuh ngono iku nek mriki jenenge pangeran. Ora Gusti Pangeran Haryo. Ampuh niku. Kanjeng Nabi niku begitu diutus teng Arab niku nggih ngrahmati wong mriko. Wong wedok sing maune digeroyokan diangkat diparingi hak-hak. Tanah sing maune digeroyokan paringi hak-hak waris. Nopo mawon bahkan senengane wong lanang sing maune ngrudo peksa niku diparingi hak kudu rabi. Yang tadinya bebas mau cekel-cek wer ngono niku. Jo. Oleh akhirnya wong wedok dilungguhno neng pelaminan
disuwun apik-apik teng waline, terus angkah tuka kobil tu. Akhirnya duwe harga diri. Duh. Apa? Lu mulo sampean. Jadi agama niku ngrahmati wong niku wau. Nah, di antara wong sing paling utama niku wong jeneng menungso. Jadi saliyane wong kebo, wong kerupuk, wong telek, wong mentok ya, wong jeruk. Kuwi sing utama ditata kali Kanjeng Nabi niku wong menungso. Nah, wong menungso iku sing kaya ngapa? Ya sing kaya awak dhewe iki. Wong niki wong sing utama. Wong sing ditata. Soale nek niki ra ditata, kuwi medeni wong niki. Wong sitok niki nek ra ditata, paling medeni. Nek wong sapi ngono wis mengono niku tok. Cencang rampung. Ngeyel bleh. Lha wong sapi piye? Wong wedhus ya sami. Pakani lomba ngeyel rapayu bleh. Mbok lungke. Mbok wong sapi niku juara nasional bar lomba bleh. Wenginane kula tumbas Mbah Bejo. Nggih Mbah Bejo sapi sing menangan niku lomba. Lho, tak tuku rega 300 juta. Tak gawe kurban. Lho wong sapi, dadi gampang nata wong. Sapi niku gampang. Apa meneh wong kayu, malah gampang meneh kowe. Graji rampung. Lho sing paling angel ditoto niku wong niki. Ale wong niki. Wong. Lho sing paling angel, soalnya niki komandane. Niku komandane wong-wong niku niki wau. Inni ja'ilun fil ardi khali. Kalau berarti wong niki niki komandane wong sapi, wong munyuk, wong kirek niku wau niku komandane niki. Lano munyuk ya dipangan ya kena ero wong-wong ni. Wong kire ini dipangan. Jadi ini komandannya wong ni. Mulano noto niki sing paling ah wangel ni. Malaikatnya komplain harus digawe ni. Atau jalu via mayum situ via wesu ikut dima. Nopo jenengan aja gawe sing seneng aning rusak ya Allah. Cen merusak ni seneng aning yang rusak. Samen delok ni. Alas sing ditunggoni singo yamono yamene ya ora tau rusak. Lho ketekan menungso sebulan alas sing rusak. Tapi ya kudu ngrusak. Soale nek gawe omah kayu kok ora ngrusak, ya ora dadi omah. Nah iku menungso. Mulane dalam pandangan malaikat kayu ya tetep kayu. Wit ya wit, tapi dalam pandangan menungso aku butuh omah tak ketok. Mula ana istilah kayu niku milik negara nek milik kok kepengin ya negara ngetoko. Lah niku mangke urusane Pak Amir niku. Pak Bupati niki nek ana wong kok milik negara niku pengin kok negara niku. Ya niki mula zaman Gus Dur kayu entek niku gara-gara milik negara. Milik kok pengin kok milik niku lak pengin negara ngetok. Mula sesuk harus ada aturan kayu jangan ditulisi milik negara milik kepengin negara ya ketok. Jen basa Jawa niku ampuh. Basa Jawa niku gathuk kabeh. OTW on the way ngono ya. Aja takok wae. Beli wis celo. Alas iku jen menungso entek. Zaman delok ngentek. Jan wong sitok niki ngentek napa-napa. Pengin gawe lapangan bal-balan. Ya ngerusak omahe Yuyu. Diplester. Yuyune tolak-tolak lho.
omahku kok lawange tutup. Jadi mulane wong sito ni banyak ngerusak to ni. Lho, dalam pandangan malah tapi nek dalam pandangan menungso ya ora iso urip nek ra ngru. Ora ngrusak wong arep nggih anak wing rusak anake wong. Dumasuk jarene lho. Lha niku niku ngoten niku jeneng menungso. Dan menumpahkan darah. Lho ya mesti menumpahkan darah. Angger esuk niku getih niku ditumpahno menungso niku pira? Pitik sing mati pira dibeleh? Pedus pira sing disate? Lha nggih, singa maling mangan kirik sedina pisan ngono tok. Menungso niku penjagalan lamunan. Lah iki manjenen mulane kudu ditata mulah. Diutusin nabi niku sing paling pokok niku ya nata wong sing sitok niki. Sing wong rupa menung menungso, soalnya nek menungso niki ampuh. Nek lahir niku nggih, sakurepe langit sak lumahe bumi. Niku mboten enten sing apese kaya apese bayi menungso niku ra enek. Bayi wedhus iki lahir rong dina mangan dhewe kok. Lah bayi menungso niku lho, sangang wulan niku digele pinggir pager, mati dirubung semut. Menungso. Mboten enten apes kaya bayi menungso. Tapi nek wis gedhe, ya ora ana gragas kaya bayi menungso. Ora ana sing iso ngalahno. Cilik diombeni banyu, banter sithik melet-melet. Nek gedhe, arak ya mlebu. Ciu ya les ngono kae. Kowe ku bayi menungso. Cilik ini dipakani gedang melet-melet terus kan. Nek gedhe, aspal doyan. Lho kene ku bayi menungso. Aspal gragal mlebu kabeh. Nggih. Ambu wangi disemprot-semprot diambus ya seneng. Wis ngerti pojoke kuku niku badhek. Diutek-utek ya diambu. Lha iku menungso. Demulo nata makhluk sing sitok niku angele ora umum. Lah, manuk iku sak pira pintere mabur, nek ketekan menungso, kena dicekel, tembak, plinteng, dipulut. Iwak niku sak pira pintere nglangi, senajan menungso ora duwe sirip. Amblas ketekan menungso, jaring, pancing, potas, setrum, dijenu, cek. Lho nggih. Segara niku lho. Sak pira kuwate gelombang karo menungso dilewati kok. Dadi mulo nata makhluk kaya ngene. Wala tenanan Gusti Allah lho. Mulo Kanjeng Nabi nata ngeten iki wiwitane king pundi? Nggih. Saking kelakuane menungso. Saking kelakuan. Sebab nopo? Menungso niku beda karo wong-wong liyane niku wau. Nek wong liyane niku begitu rampung ning mriki nggih rampung. Sapi bar dibeleh rampung. Wedhus bar dibeleh rampung. Lah menungso niku ora rampung ning kene. Nggih. Ini hanya perjalanan menuju kemana? Balik ning akhirat. Innalillahi wa inna ilaihi rojoon. Mulono Islam niku ngulang menungso niku kit mulai kelakuan rung lahir sampai matek niku ditata diatur. Soalnya nopo menungso niku balik tengarsane Gusti Allah. Jadi mulane engko nek wis balik ning kono kok panggonane elek. Kelingan donya wah ngerti yang ngono mbiyen enak dadi wedhus wae. Lho soalnya nopo? Wedhus iku rampung. Mangane menungso niku ra entuk dadi wedhus. Soale sampean menungso. Lah wedhus iku sapa? Wedhus iku ning ndi ra ngerti tandurane wong aku wedhus. Mula menungso iku ra entuk dadi yuyu. Yuyu iku sapa? Ora ngerti galengane wong kreket ya. Ya ra entuk menungso niku nyontok wong pitik niku ora oleh.
wong pitik iku sapa? Ora ngerti bojone u. Wong sasak kae wae lho no. Niku wong pitik niku. Nggih. Menungso yo ora entuk dadi wong kirek. Wong kirek menjegok kae. Pokok. Wong menungso iki beda, dia spesial. Sebab nopo wangsul dateng ngarsane Gusti Allah. Mulane wong mesti dipesen innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Cuman wong sing wangsul dateng ngarsane Allah niki lewat donya. Mula wong sing sitok niki kudu ngerti. Diwulang akhlak. Akhlak niku napa? Becike kelaku, kelakuan. Kelakuan teng pundi? Kelakuan ben selamat ning donya dateng akhirat. Lah mula menungso niku kudu ngerti iki lagi ning donya. Mulane menungso niku ya kudu ngerti iki lagi ning donya. Lan donya niku kedadian saking napa? Saking dawuhipun Allah, idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. La kun niku saking kana. Kana niku napa? Kana niku bolone akeh kana wa akhwatuha. Mula wong ning donya niku kancane akeh. Lah mula aja ngasi wong niku nek pengin selamat lali kancane. Nah, Kanjeng Nabi ngulang ben sampean selamat niku kongkon ngerti iman. Iman dateng iman, dateng Gusti Allah. Antuk minabilah wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi wal yaumil akhir wa bil qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Nah niku iman. Wes, sampean iman teng Gusti Allah. Wes, iman dereng. Iman beten. Iman pun. Wa malaikatihi lan malaikate Gusti Allah. Sampean yakin ono malaikat? Yakin? Oh, sampun beres. Berarti sampean wong iman. Weruh ra weruh pokoke ngandelne ono malaikat iki cukup wes. Wa kutubihi lan kitabe Gusti Allah. Ya kitab niku ana Taurat, ana Injil, ana Zabur, ana Quran. Saman weruh sing iman karo Zabur. Nabi Dawud ora weruh. Tapi ana sing iman karo Injil. Ha nah, kuwi kanca-kanca Nasro. Nasro ya wis ana imane karo Injil rasa sampean lok-lokno lho ya. Keplaki ngene balokno. Mula Kanjeng Nabi petuk wong iman karo Injil, ya wis kono agamamu agamamu, agamaku agama. Oh, aman ro sing iman karo Taurat, jenenge wong Yahudi. Ana ning Israel kono, kathah iku. Lah, sampean sing iman karo Quran, sing iman karo Injil ya ben iman karo Injil, sing iman karo Taurat ya ben Taurat, sing Zabur ben Zabur, awak dhewe iman karo Al-Qur'an. Iso maca ora? Ya syukur iso maca, nek ora iso maca ya latihan. Ono sing apal 30 juz, nah iku jenenge Hafidzul Qur'an, Hamilul Qur'an. Mulane kiai niku ngedom, nek ora 30 juz ya wis. Gaweke sak surat tok Yasin. Mula ben apal gaweke majelis Yasinan. Ono sing Yasin kok kedawan gaweke cilik-cilikan. Qul hu fala nas jenenge tahlilan. Ono sing mek sak surat-surat ngono ya wis kei wae. Sing putus cinta kei innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Sing tukang gelut kei ida batostum jabarin. Sing bojone cerewet kei sumumpuk mun ummi umbaum. Kok dituku ape?
Nah ibu-ibu saya mau rasakan ngaji di kayak isak puluh nek di nomor nek di timbalik karwane cawalane nol tahu itu tak puluh jelas weh boleh kape ya terus gue bagiannya kape ya tapi kongman terus oh kalau sungihi dan untuk saya mesti oh namanya itu sepertinya kan nabi weh kalau yang lelah akhir lah percaya dunia yang akhir ya kiamat saya seneng ini bakas kiamat nek santri NU ora pati seneng bakas kiamat sebab nopo soalnya kiamat itu bareng-bareng dadi ora usah dibakas nemen-nemen wong bareng-bareng wae kok sesuk blung mati ngono wis ngono wae yo niku lah wa bil qadri khairihi wa syarrihi min Allah taala yakin mboten nek pesten apik opo elek niku Gusti Allah yakin ora ya kudu yakin soalnya menungso niku duwe paketan lho sadurunge menungso didunke ning donya niku wis dikeki paketan tulis ning hardise pangeran sing gedhe jenenge Lauhil Mahfudz nek kanca-kanca Yahudi Nasrani ngarani Tabut Sulaiman nek wong Yunani ngarani kotak Pandora nek wong Jepang kantong Doraemon dia wong Islam itu waduh aku lalu aku catetan apa mawon teng mriku ana lah menungsa sak durunge didunke ning donya nyawane niku mesti kaya paketan teng mriku kaya handphone wonten niku ana kartune ana handphone casing ana kartune oh ana kartune niku bisa berhubungan Lah dikeki paketan. Ana paketan rezekine semene. Paketan jodone iki, nyawane sakmene wis. Begitu paketan entek ya tit ya mati. Nggih. Mulane ana sing matine dawa, ana sing matine cendhek, persis kaya paket paketan. Nggih, nah Mas Singgih niku paketane telas. Nggih. Senajan sing nglairaken naminipun Pak Amir paketane kathah. Lah Mas Singgih niku paketane entek. Lah mula malaikat niku nek goleki wong paketane entek, gampang garek di GPS ngono mawon. Kik ngono-ngono pun paketane entek la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lah mula no handphone niku iso kirim-kirim gambar, iso kirim-kirim manus yang penting duwe paket. Paketan, niran duwe paketan teng pundi? Yang golek wifi gratis, gratisan .co.id terus kirim kabeh bet ngene jenenge share it menungso ya padha nyawa niku digawe napa mawon ya konangan wong paketane terhubung handphone niku digawe napa mawon jejak digitalnya ada wong terhubung kali satelit. Mula koruptor-koruptor itu mesti konangan kali Pak Amir konangan. Wong dijelok jejak digitale mesti ono. Meskipun ngono ono catetane niku. Sampeyan peteng-peteng kirim WA konangan. Nyawa ya padha wong terhubung kali satelit jenenge Lauhil Mahfudz. Nah mula digawe napa mawon nyawa niku ya konangan. Lah mulane nyawa niku iso dum-duman. Donga dum-duman Quran itu bisa kirim dungo, kirim Fatihah itu bisa yang penting duwe paketan dan ini duwe paketan yang golek wifi gratisan wifi ini apa? Wifi ini nabi, wifi ini wali soalnya nabi wali paketannya gede soalnya senengannya download nanti wali-wali ini udah download ini telung tahun ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah download, Nabi Muhammad download selawe tahun tengguwohi Tiro Syabdil Qadir download Sunan Kalijaga download telung ta
tahun mulanya wali-wali ini paketannya gede mulanya sampai arep kirim dongo ila hadratin Nabi Yilmus Fofa itu jenengane wifi gratisan tawas awasul mula wifi ini Nabi dinggo terus wa ila jami awliya ila minal masyarik ila maghribi api barang maksud wa ila jamil muslimin amin akusin ila ruhi mbah-mbah niku napa masingge wa ila jami' usulihim wa furuihim alladzina sabaquna bil iman wa ila jami' muslimin al fatika pet ngono langsung share it ono sing arane ora tutuk wong donga kok didom fatihah kok dikirim wong semono kok ora tutuk aja meneh fatihah bal-balan we tutuk lho bal-balan niku tekan ora perlu sakmene kata ndelok piala dunia. Cukup wong siji mawon sing nyuting diunggahno satelit dibagi sak dono jenenge siaran lang langsung bagiane padha sing penting duwe TV mulane nek ana wong ora percaya donga iso dibagi wong iku ora duwe TV. Tapi sebenarnya tawas tawas selalu rata dan teman-teman tawas selalu tawas itu paketannya gede orang yang ada suwi yang mau yang mau yang mau tahun apa dia pakai lagi ini kalau dari cak dorong langsung tuh ya Allah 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 tak zanu download ni ni, mula uang sing download ni serok si super si Dennis Oppo, wis ngerti? Mau kabarin yang kono wis ono, mula bawa kampanye bagian dari ribut-ribut wis biasa, ni ngocor nemen perang badar dari Oppo uang pilpres itu terusan ni pilkades itu perang badar, kan pesta demo, razi wis biasa ono dangdutane kadang ono duit biasa ono mawon. Enggak lah nek kiai apa nek polisi golek kan sing digolek kan mani poli ora oleh nek mani poli digolek polisi mulane nek didom aja jenengi mani politik jenengi uang bensin jenengi uang bensin ya ora ketemu enggak nek diterima masjid jenengi sumbangan terima kiai jenengi bisaro lagi ayo wis ngoten niku lha niku mulane sampean wis termasuk wong sing iman. Nah iman niku sing ngene ning kene iman ning ndi? Ning kene. Ana ning kene lha. Lha sak bare iman ana jenenge Islam. Lah wong menungso niku kudu nglakoni rukun Islam nomor 1 apa? Syahadat. Nah syahadat itu jenenge wakafa billahi syahidah ya cukup syahadat la ilaha illallah syahadat Muhammad Rasulullah iku tapi bar syahadat niku salat napa salat iki menungso kudu ngerti salat iku ternyata kancane akeh salat Allah iki mau ingin inna salati wa nusuki kancane akeh salat iku nutup aurat tutup aurat iku kain iku urusane pabrik kain dilala sing duwe pabrik kain iku Cina ayo sampean iki piye mula salat iki kancane akeh mula wong salat aja ngamuan karo Cina nek Cinane lunga udo kowe lha niku mula wong sing sitok niku kudu diwulang akhlak soale wong sing sito niki uripe nang donya wong menungso koncone akeh sampean ngulang salat nganggo wudu niku nganggo banyu niku sakniki diurus sanyo karo pipa kiyaine salat wudune kiai pipa sanyone diurus Mas Pion. Lha iya mulai sampean ra entuk ngamuan karo Mas Pion. Engko bali nang padasan meneh sampean. Lho iki mulai menungso niku akhlake kudu ditata. Mula innama bu'istu li utammima makarimal akhlakuanmu to ton, soalnya donya niku koncone akeh.
Mula ora entuk peti-peti. Ora mulai nang ya. Lha iki ta. Lha dadi nek wis nek iman mau iku kancane urung pati oke. Soale keyakinan. Tapi begitu Islam lakone apa ora ya? Bayang. Ngerti-ngerti kudu gawe, Mas. Masjid lah kuwi. Iku manggon ning lemah. Lemah niku diurus kali BPN. BPN niku urusane karo bupati lho. Sampeyan mulo nek gawe masjid ra entuk merthiti karo bupati. Lho bupati niku dadine saka pemilu mulo sampeyan ra entuk ra melu pemilu. Lho ngono sih sesuai lho ngene iki. Iki donyamu urusane akeh. Yo. Lho iki arep merthiti klambimu iki sapa sing gawe? Sri Tek kuwi. Ku Cina. Terus arep Cina pateni wudo. Lagi donya nggih. Mulane kiai Kanjeng Nabi diulang akhlak, akhlakmu totonan kelakuanmu iki. Iku salate ora ono ta kiblat. Saiki lek ngukur kiblat ngangge nopo? Ngangge alat, sing duwe alat niku nek ora Swedia, Jerman. Islam ora. Ora Islam. Di dunia butuhe macam-macam. Ayo. Muni yo saiki, Kang. Nek arep ngadeg dhewe jumeneng ngono. Lambemu. Ora oleh dunia ngono kuwi. Salat, zakat. Zakat yang mriki nopo? Ayo. Beras. Saiki berasmu iku iso subur nek ngangge pupuk urea. Sing gawe pupuk urea sapa? Di Indonesia negara puseri petrokimia. Kuwi urusan ilmune wis macam-macam kuwi. Terus sampean nek zakat iku rupa beras dadi beras iku sebabno dislep. Ayo, sing gawe slep sapa? Apa mbok tutu koyo biyen ngene-ngene meneh. Lah dadi sing gawe slep sapa? Sehingga bajak sopo sampai tumbuh makanan pokok. Ayo, agraria. Walau sawah urusane wong akeh. Apa saya benar balik pupuk mbok isingi meneh ngono. Dia terkait rangkaian besar dalam sistem kehidupan mulono lucu sembrono. Poso, iku gek tak cinta terus ngut dawane ra umum mau. Bisa tekan rong dino poso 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 itu urusannya karo panganan apa panganan itu panganan itu jadi apa buka karo sahur itu urusannya panganan ini uang mangan itu ngane apa Allahumma barik lana mutakalim al-ghair apa kok mbak mutakalim waktu Allahumma barik lir kok berkahilah kami ora saya. Kali panganan itu melibatkan wong akeh ora umum. Sing nandur sopo, sing bajak sopo, sing gawe rice cooker sopo, sing gawe meja apa kompor so. Niku nglibatke wong sak anane niku. Enak soalnya dibumboni. Ono bumbu sing nandur sopo pala, ono kunir, ono acel macam-macam. Ono diulek nganggo cuwek, di blender, dadi gurih soalnya diuyahi. Sing gawe uya wong Jeporo. Sampeyan apa tau ngerti pas gawe uya orang nguyu. Ning tambake niku. Lho iki to mulane jenenge kan member uya, uyo. Padha asine ayo. Nunggu diterne ning Boyolali karo sopir truk. Apa sampeyan ngerti sopir truke waktu ngeterkirin ora mampir ning warung remeng-remeng? Yo ora ngerti to. Lho iki panganan melibatkan wong semono kae. Zakat, zakat yo makanan pokok. Terus ana poso, haji. Lu haji ku rangkaiane wis ora umum, wis sampean arep mbayar lho. Kongkon nganggo bank nggih ta. Lah sampean kok ngaramno bank? Wong sampean lunga haji mesti lewat bank. Lho, ayo. Saiki kan kata wong bank haram. Lah nek bank haram aja nganggo dhuwit. Wong dhuwit niku gaenan bank, senes gawenan KUD. Lha maca Quran ya bank. Soale percetakan Quran utang bank sadurunge dituku negara. Mencret sampean ayo.
haji. Terus sing ngeterno niku pesawat. Dilalah pesawat sing iso gawe wong Yahudi karo wong Nasrani. Yahudi ini mati kabeh, nglangi kowe. Lah mulane kiai-kiai ndi sing pirita-pirita dihancurkan Yahudi. Yahudi mati kabeh nglangi awak dhewe bongkok. Rasido budal tekan kok tengah dalan wis dibedil wong mati. Ayo nontai, mulane haji ku sampai ndelok ning Saudi. Penginapan kurang, pemerintah Saudi ngundang wong Amerika sing ora tau katokan. Kongkon gawe hotel jenenge Hotel Hilton. Sing duwe sapa? Paris Hilton. Mbok-mbok wong lunga haji wis males ngombe jam-jam kesuwen. Tekake Coca-Cola. Tekake Pepsi, tekake Sprite. Mbok-mbok wong suwe-suwe wis pegel mangan daging unta, undangne Kentucky, McD. Ayo. Lha iku donya kaya ngono kuwi. Terus sampean mulih gawa jam-jam jerikene gawean Cino ayo. Matek sampean. Lha iku lho mulane menungso ning donya iki diwulang akhlak karo Kanjeng Nabi soale menungso ora iso urip dhewe. Mendi ayo. Sampeyan delok mangkana dawuhe Kanjeng Nabi niku sederhana. Urusan agama niku nameng dingendikake mayyuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Sopo sing dikersake dadi apik karo Gusti Allah dikei ngerti teng urusan agama. Ngerti tok wis apik. Lah khairane niku nakirah. Khairon kok nakirah maknane khairon kamilan keapian kang sampur sampurno. Nah apik sampurno iku ora teke Gusti, ora teke menung. Menung iku teke Gusti Allah. Mulane nek ana menungso apik mesti ora sampurno. Saiki paling gampang contoh bolak-balik nggih. Pengajiane apik napa mboten? Pengajiane sae napa sae? Sae. Lah saiki aku sing takon, lah sing paling apik sapa? Sing paling apik. Ya kiai niki. Nek pengajian niki apik, lah sing paling apik ya iki wong e. Ki kiai niki sing paling apik. Lah ini mlane oleh metiti kiai niki wong apik kok. Lho tapi kula ra entuk muni paling apik sebab kula apik ketok teng mriki diundang kali Pak Amir. Nek ora diundang Pak Amir ya ora ning kene kula. Lah nek ngoten niku sing apik kula napa Pak Amir? Mboten saged. Kula ra teko pengajiane Pak Amir elek. Apik niku gek wong loro wis padu. Kula kali Pak Amir, lho apa meneh kok terus sampean melu-melu sing apik ya kula kiai. Lah kok iso? Kula gelem teko. Kudanan wis ra lunga. Lah kok iso? Lah nek kula ra teko niki boten pengajian. Lah apa? Cek son. Lah apik lho ki wong telu wis padu. Durung sing muni tukang son. Sing apik ya kula kiai. Lah kok iso? Lah sone tak pateni bubar. Wis ngono. Lah sing apik jare tukang tenda. Sing apik ya kula kiai. Napa? Masang tenda. Ora tak pasangi tenda wis bubar kudanan. Padahal sing masang tenda kadang sembayange ra pati sregep. Ya kan ra ono kiai kok penekan masang tenda kan ra eneng. Biasane sing masang tenda sing dablek-dablek ngono iku kan ya Allah. Apa ini ora tau ngadeg dhewe. Mulane aja pisan-pisan nek apik rumangsa paling apik ra oleh. Lha niku lho. Niku mangkano Kanjeng Nabi meng diulang karo Gusti Allah kongkon ngulang akhlak innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Soale menungso begitu pengen selamat lewat dunia dugi akhirat niku mesti petuk liya liya ni sebab dunia kancane akeh. Lha dunia niku ora dite bolone akeh. Mulane kiai-kiai ora kok yo haram musyrik ngene. Iku biasane sing sering ngono iku ustaz freelance. Ustaz freelance, ustaz yang enggak punya tanggung jawab umat. Medsos ngono kok. Umat subscribe. Aku lagi ada iki curi ae lho, kan dene ngerti. Kalau dia tanggung jawab umat, kalau suriah, tapi kalau umat pulang ke, kalau
ana sing nandur bako, ana sing nandur apa? Timur, ana sing nandur macam-macam. Jadi kita panjang sekali alhamdulillah terlebih. Mulai nol dan kita tunggu pun pulang. Pelak, hello. Baru ini sebab nopo menungso pak kalau kamu serang datang kan tadi pernah. Allah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mulai nol menungso itu ditoto. Okay. Mulai awal sampai akhir. Mula menungso neng Jawa niku diulang urip aja ngasi ilang sangkan paraning dumadi aja lali menungso niku karo sangkan paraning dumadi nadan lah mula wong Jawa niku mbiyen cek ora lali sangkan paraning dumadine sebab wong Jawa niku senengane nembang. Wong Jawa nu akhirnya kan opo-opo digawe tembang. Ditembangno, soale wong Jawa nu senengane nembang. Nek ditembangno niku ora gampang lali. Mangkane wong Jawa niku opo-opo ditembangno. Perlu mentok ya nembang. Tok mentok tak kandhani, mentok kok dikandhani. Perlu pipa ya nyanyi. Tak tutuk nganggo pipa ledeng. Baru lintang ya ning tawang ono lintang cahayu nembang bojone minggat nembang dang bali osri nembang bahkan wong Jawa niku duwe tembang sing orisinil tembang silit demo silit kudi kena yo kan nang jebol kan wis duwe niku lha niku ge namula neng Arab diulang innalillahi wa inna ilaihi rajiun basa jawane aja lali sangkan paraning dumat di mulana wong Jawa diulang nembang tembang sangkan paraning dumati dijenengke tembang mocopat mocopat lah mocopat niku napa uripmu aja lali kudu iso maca barang papat barang papat niku waconen niku ora asih ra iso maca barang papat ciloko kowe barang papat niku napa kancane nyawa sabare didaftarke ning lauhil mahfud fan fukhuruh didunke nang jero raga kancane papat sebelah kiwa iblis loro nyasarno sebelah tengen malaikat loro gandoli niku jenenge hafadho kali korin wong Jawa ben paham dijenengke sedulur papat limo pancer mula pancer niku nek butuh apa-apa iso nganggo dulur tengen dulur ki kiwa pancer kok pengin selamat oleh bojo ayu nganggo dulur tengen maca ya rahmanu ya rahim lah nek pengin bojo ayu kok nganggo kiwa sunnah mata kaji ajiku jaranku goyang pengen rasa nek tengen la haula wala quwata illa billah lan nek kiwa sunnah mata kaji ajiku bandung bondo basa ayo pengen sugih nek tengen mlebu masjid sedekah maca apa salat duha maca ya fatahu ya rozak waqiah ar-rahman lan nek berjalan kiwa golek pasangan liya munggah gunung kemukus nah. Utawa nggawa pitik cemani munggah gunung kawinan padha ayo padha sugih ramu kiai kawe bukur niku padha kiai kok tirakate kuat ya dongane mandi dukun sing ora tau wadus tirakate kuat ya dongane mandi golek pitik ilang takok kiai ketemu takok dukun sing ora tau wadus ketemu padha padange ming padange seje siji padange lampu siji padange omah kok obong golek pitik ilang ngake baterai sentolop ya pitik ketemu ngake belarak dikendel diobong pitik ketemu lampu neise utuh belarak entek kok obong nah itu bedanya nar kali nur terserah sama milih nar apa nur lah mulan nongge sangkan paraning dumadine menungso cek selamat tembang kawitan diarani mas kumam
Mas Kumambang, kemambangin nyowo medun ngalam dunyo, sambut ngapati mitoni wacano Quran wacano sholawat. Iku tembang kawitan. Soalnya wis bar Mas Kumambang menungso kesusul tembang mi micil, bakal micil lahir lanang utawa wedok. Nek lahir lanang belehno wedhus loro, nek wedok si siji, lah nek wandu siji setengah paron. Nggih, jenenge sing apik wacana marhabanan. Lah nek wis bar micil tembange kinan kinanti, nah cilik-cilik ngeten iki sangoni kanthi agama, kanthi akhlak diwulang ngaji. TPQ, TPA, ora gelem ngaji, tempiling. Marane para jaksa kudu ngerti, nek ana pendidikan anak kok muridnya dijewer, aja dihukum. Tak boleh. Karena iku kinanti, wayahe ngetokno santen teko jero klopo ya dicecek ya diplatoki jewer kupinge. Agar keluar natiknya, akalnya agar keluar. Niku sementara mlebune ilmu niku lewat kuping. Dan kupinge ra ngrungokno jewer kupinge. Lambene omong dhewe tapuk cangkeme. Lho padha karo diparut, diplatoki, diperes. Kok menungso niku hayawan kok. Mangkane pendidikan itu boleh jiwir, boleh nyubit. Soale napa? Guru dipasrai kongkon dadekno menungso. Lho nggih mulane jaksa-jaksa iki kudu mengerti ana kasus guru kok jewer murid, gawane pengadilan stop. Nggih. Bila perlu sampean sangoni gurune niku. Bener wele ngono. Lho nggih, wong niki pendidikan kok. Lho apa hubungane guru karo jewer murid? Wong ngulang kok nganggo jewer. Lho nek hubungane ngono ora sah mbok takone. Saiki pendidikan jaksa. Iku nek pas isih pendidikan, kan dikongkon pusak barang. Dikongkon lari keliling lapangan. Lho padahal sesuk gedene meng nyekel palu. Hubungane apa pusak karo nyekel palu? Omeng dok ngono kok dadak. Pusak barang iki opo? Lho ya semua punya mekanisme pendidikan. Lah iku jenenge kinanti, sangoni kanthi agama kanthi akhlak. Soale nek kinanti kok lolos, ora sangoni kanthi agama kanthi akhlak, anak menungso kesusul tembang si sinom wis bakal dadi cah nom mulai ndap blek. Apa menene wis bar sinom tembange asmara? Dono wis mulai ke taman asmara wis jatuh cinta taek kucing rasa coklat kandhane wis angel. Apa menene wis bar asmara dono tembange gambuh? Gambuh niku napa? Jumbuhe lanang wedok bangun rumah sangga wis rabi kandhane tambah angel. Lah nek wis bar asmara dono tembange dan bar gambuh tembangi dandangku gula urip ketemu dandang ya pahit ketemu gula legi untuk bojo bagus ganteng kok Pak Amir ya gula lah untuk bojo serupane welek ra tau nduwe duit bendino kentek duit gawe slot kok pahit uripmu kuwi oleh dandang kuwi jenenge merasakan manis pahitnya kehidupan. Lah nek wis bar ngoten niku bar dandang kula tembange durma urip wis wayahe berdharma bakti duwe ilmu tokno ilmune duwe bondo tokno bandane duwe tenaga tokno tenagane mulai ono sing dadi bupati ono sing wakil bupati ketua DPRD dadi dandim dadi jaksa mengeluarkan ilmunya mengeluarkan hartanya mengeluarkan tenaga. Kanya gonobo khairun nas anfa'uhum linas api-api menungsokan manfaat kanggo wong liya. Oke niku api-api menungso lho soalnya durma kok ranang berdharma bakti menungso kesusul tembang pang
pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mungkur dengkul wis mulai linu, untu wis mulai protol, mripat wis lamur ngene iki ayo. Sing maune keliling lapangan nguberbal sedina kuat, saiki nguberputune ra gelem atus melet meh. Sing sinom gambar naga atune kok saiki wis mengkeret dadi cacing. Lah kuwi pangkur. Wayahe mungkur wisan. Maune mangan salak kletak isine pecah kentose, saiki mangan jatah untune cok. Coba iki pangkur wis wayahe mungkur. Ayo nang mlebu masjid raketang setahun pisan riyo. Riyo yo, ha mo bongko sampeyan serono ngono yo. Pangkur kok ora nang mungkur, kesusul tembang megat roh copot rogo sak sukma sukmane. Ayo mate terakhir tembangi pucung menungso meng dipocong seluku-seluku bakrok lebok ke lawang ciut mula wong tuwek jenenge bu buyut siap-siap mlebu lawang ciut. Nah petuk malaikat mungkar. Nah kita takoni meneh marobuka Allahu Rabbih Allah malaikat mungkar aku goblok wong muni Allah Allah tawapuk lambene cepawak bawa orang arepan jare malaikat rokib ojo kang ojo piye iki muni Allah Allah oh oh wilat boyo lali ora duwe alibak tak duwene ana cara kok khusus meneh iki lah catur padan lumulano nggih catetane ndi lho iki lho wis gelem ngaji angkana pengajian ya teko lho iki pengajian teko nah, tapi kok turu catetane ya ora apa-apa nek melek ya matane ngaji ngrungokno kupinge ngaji nek turu bokonge tok sing ngaji ya wis bokonge kon mlebu swarga ha bokong tok ya Allah. Lemulano sampeyan iki nang sinau. Mulane syukur-syukur mboyo lali ana toreko nang daftar njaluk diulang nyebut asmane Gusti Allah. Engko lak diulang, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Wong ndas ra iso nyebut diulang gedhek-gedhek, tangan ra iso muni diulang nyekel tas, tasbih. Niku kuping ra iso muni dikeki son sing ban antar dengkul raiso muni kongkon silo akhir kok ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah latihan ya Allah ya Allah alayang ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah alah suwene langkau suwe-suwe kan iso kabeh nyebut ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah perlu apa masya Allah ndak sih keceduk subha nah Allah pecah telek masya Allah kuping krungu bojo ngoro alhamdulillah tanpa tak tilik aku sik ngerti bojoku sik urip lho kan kabeh iki iso nyebut lah nek belas ra tau diulang nyebut asmane Allah marrabbuka ha marrabbuka ha wae ha hepak tawapuk canggah gulune kek langsung dadi wareng wedi delok akhirat cemplung ning neraka diudhek nyeru neraka angkat gantung kaya siwur tutuki modal madil katarangan bodol gwecek ajur mumur kaya gedebok bo besok mulo pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng dek udhek gantung siwur tarangan bodol gedebok bo besok no Jawa carane ngulang dadi ora kaya ngumati mucar ora ya aja lali sangkan paraning dumat dumati lawang tembang ya ora musik iki musik gamelan slendro pelok muni nang ning nang nong nang ning nang nong dang dang gung uripmu iki nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono kadang ning kene apik kadang nang kono elek kadang ning kene ngaji kadang nang kono nyolong pi ite ngono kan gitu jaksa yo ngono kadang apik kadang elek mudho wae wong menung so nang ning nang nong ya nang kene ya nong kok
No, bupati yo kadang apik, kadang eleh wis lumrah ngono kok ketua DPRD kadang apik, kadang eleh. Dunyo isine wis ngono kuwi. Saling menunggu. Ngono sampean mulane opo kowe kudu disyukuri. Sampean kewesel kabeh awake yo ngono. Lho iku yo ana sing arep-arep. Sopo? Tukang pijet. Aja dikira wong sih. Lho. Wong sirahe ngelu sing arep parmu sapa? Bakul bodrek. Nah yo. Wong ra iso ngising, ya dinteni karo bakul dulkolak. Lair ra iso metu, dinteni dokter sesar. Dadi mulane bane bocor, alhamdulillah tukang tambal ban sing ngenteni bakal petuk rija. Rezeki lan donya niku kaya ngoten niku. Napa sampean donya kok ora apa syukuri wong donya iku muter ke gede lho niku Mas Ingge usia pinten sedane lho usia 23 wis jelas sih wong 23 iku panggonane enak ning ngono lha nek bablas tekan tuwek ayo urung mesti kok nang ngono lha tau dadi carane Gusti Allah nyelametno sesuk ngenteni wong tuwa ning kok ning ngono duwe investasi pamir. Ning donya kaya ngoten niku. Mulane nang ning nang nong dangdang. Gong yo nang kene yo nang kono, menungsa iku ning kene ngene nang ngono-ngono, ententenan. Sampeyan yo dinteni Mbah Buyute sing wis ning akhirat, putuku urung teko-teko iki nang ndi. Yo padha wae, wong sampean urung lahir yo dinteni. Bojomu hamil ora metu-metu yo anakku yo. Sampeyan sik urip yo dinteni kono kok urung mati-mati putuku yo nanti. Aku nang kene sepi. Ngene-ngene iki dinteni mulo donya iki kabeh ana sing ngenteni. Dewe dikira budhek sampean. Ya dinteni karo bakul pendengaran niko. Ayo, sampean untune lara, ya dinteni karo bakul kataplam. Lho kabeh ana sing ngenteni kok sampean lemah sahwat, dinteni karo bakul obatku kuat nemen. Lengan tukang son niku yo ngenteni pengaji, pengajar. Ra ono pengajian son yo ora apa? Ora payu. Ya, saling ngenten-tenan, makane donya niku gentenan. Mik niki, ya pas kula sing nyekel, yo ngaji. Tapi kadang ini dinteni dangdut, dangdutan. Nek pas sing nyekel wong selawatan yo marhaban ya. Nurul aini marhaban. Nek sing mau kiroah sing ngenteni ya kiroah. Lah nek sing ngenteni biduan ya munine seje. Biarlah semua berlalu. Lho nggih ta? Mike po? Ono wong sing ngenteni akeh gak pengajian tok. Emang tukang son sing dinteni pengajian tok ya ora. Ngentenan kadang ya roke semene ya ngono. Kiai ora tau weruh deh, sampean kan bendina weruh. Pas kebetulan bengi iki teko pengaji, pengaji sesuk ana dangdutan, ya moro padha ae wong model kene-kene kare ra woro. Gendonya iki genten saling menunggu. Mangkane urip iki mbiyen inang ning nang nong ya nang kene ya nang ngono. Tapi nek pengin pungkasan apik dangdang gung, dangdang balik nang Sang Hyang Agung, dang bali onang Gusti Allah, dang bali onang Allah. Abang Boyolali kadang ra ngerti. Nang ning nang nong nang nang nong dang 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 dang. Ai ngono. Ana ngono iku. Anten. Wong ora teko. Lha iki donya. Nang ning nang nong dang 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 dang. Ai. Lha niku mula sebab kabeh beda-beda. Ana sing kena tuturi nganggo lambe, ana sing kena tuturi nganggo gending, nganggo tembang, tapi beda-beda menungso kabeh doyan mangan. Mula nomben ana acara, menungso mesti dikei mangan. Lengke soale mangan niku mesti dadi barokah sebab dungane Allahumma barik. Mula nek dikobali jenenge berkat. Nek manggon ning jero awak dadi daging-daging barokah. Mula sedaya pekempalan napa mawon biyen niku mesti buntute mburine ana pangan
panganan jenenge barokah wong dungane Allahumma barik. Lho apa panganan iso nyimpen donga barokah? Ya iso panganan. Aja meneh panganan wong kaset wae iso nyimpen swara. Lha mula wong biyen niku nek pengin dongane apa-apa titipno panganan. Wong wedok di I love you kok emoh titipi donga panganan. Innahu min Sulaiman wa inna bismillahirrahmanirrahim. I love you. Neng aja kliru dipangan wong liya. Lenggih mulo calon-calon lurah nih, calon bupati mesti dibeling aja mangan nek ra kenal teko ndi. Engko nang panganane isine donga linggis. Mengkring ngene. Lah, panganan niku luar biasa. Mangane zaman Nabi niku kabeh niku pengin meng didemek Nabi ngene tok. Mangane Nabi niku nek mulutan ngoten iki peringatan lahir niku sokapat iku masak sing enak-enak dibeto dateng Kanjeng Nabi supaya napa engko diicipi Nabi Nabi ndongone Allahumma barik lan alane sing ndonga Nabi mesti barokah mulane nek ben eneng mulutan mesti dhisikno panganan niku tabarukan. Mula wong biyen nek ana tabaruk panganan mesti masak sing enake. Enak supaya engko dipangan dhewe ya enak. Lah saiki ngerti ana tabaruk panganan masak sing rae. Rae enak wayahe dipangan ora enak gawa mulih pakakno pi. Pitik akhire pitike sing barokah. Lho. Lah mula ana biyen dikei panganan terus wijiane telu mawar kenongo kan kantil uripmu mawar no warno kenongo no kenong ini ning atimu kudu kantil nang Gusti Allah. Lu hebat wong Jawa akhirnya tidak ada gejolak, tidak ada apa-apa. Ngerti-ngerti wong Jawa tiba-tiba dadi kekuatan muslim terbesar di dunia. Islam sing digawa ning Afrika macet, digawa ning Rusia macet, digawa ning Cina macet, digawa ning apa Eropa macet, tapi sing digawa mriki tumbuh subur berubah menjadi kekuatan muslim terbesar dunia hari ini ada di Indonesia. Lah ila ini wong salat paling akeh wong ini wong jilbaban paling akeh wong ini yo wong Al-Qur'an paling akeh wong ini masjid paling akeh ini. Wong haji paling akeh kene sampai antriane 50 tahun nih coba. Lho ngono kok iso ana sing Islam kita tertindas? Jare sapa? Wong kene mayoritas kok tertindas. Lha mulo begitu Islam tukul teng mriki supaya dadi rahmate wong mriki digathokno. Sebab wong Jawa niku ya wis apik sadurunge ketekan agama. Jak ngomong kekuasaan wong Jawa wis pinter. Tahun 300 wis duwe kerajaan Almanegara. Teng Indonesia kan Kalimantan Timur wis duwe kerajaan Kutai Kartanegara. Tahun 350 wis duwe kerajaan Temu Kanjuruhan, wis Tamuran yo. Wis duwe kabeh dadi jak ngomong apa wis beres. Beres makan, nanti kita ini dikatu kini dua bineka tunggal ikawe serukun mangano sing digawe teng mriki ya dawe Nabi. Nabi namanya ngendikake nek kowe petuk wong beda-beda agama suku sing ngapik agama mu beda, suku mu beda, bangsa mu beda uripen sing ngapik saling tanggung jawab kullukum ro'in wa kullukum mas'ulun an ro'iyati. Sira kabeh iki ro'iyah sing uripe beda-beda ning kudu saling tanggung jawab. Mula wong Indonesia sing sak maune kawula Gusti hamba sahaya dilebur dadi siji dalam konsep ro'iyah. Ro'iyah niku wong sing beda-beda tapi tanggung jawab. Ro'iyah diserap ke bahasa Indonesia dadi rakyat. Jadi rakyat niku dawuhe Kanjeng Nabi satu-satunya bangsa muslim yang sanggup mengambil kalimat ra'iyah untuk warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Mula cocok bineka tunggal ika kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'i. Yati berbeda-beda tapi saling tanggung jawab.
deniku lah ro'iyah iki nek ngumpul jenenge musyarakah, mula ana istilah masyarakat. Nek beda paham wasawirhum fil amri ana konsep musyawarah. Roh biyen sing nata para wali mula daerahe diarani wilayah niku sing akhire dadi napa negara kesatuan Republik Indonesia. Pemimpin tertingginya Majelis Permusyawaratan Rakyat, Dewan Perwakilan Rakyat. Makanya negara dengan konsep sunnah ada di Indonesia. Tadi sampe nek ana wong arep Indonesia tauhid kurang ngaji wong iki. Rapate pinter tapi wis melinti. Ora ro ngoten niku. Nggih. Lha mangkane kita ini akhirnya menjadi keunikan tersendiri. Islam tidak merusak apapun, tapi Indonesia yang mayoritas kaum muslimin bisa hidup bersama berbeda-beda tapi saling tanggung jawab. Lah inilah alasan kenapa Arab satu bangsa bisa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, tapi kita puluhan bangsa suku agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Lho iki mangkano sistem persatuan ini ayo dijogo. Lah kiai mangkane nek njogo ya cara kiai. Carane kiai njogo ben persatuan tidak terpecah, apapun agamane ya wis lakum dinukum waliyatin, tapi sing Islam dhewe punya landasan persatuan. Donga, misale donga. Donga ini kan idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'wata da'i da'an. Iki dalil ana, mesti apa utuuni astajib lakum, nek kowe njaluk tak nehi. Ndonga dadi nek iso njaluk kan dhewe, tapi nek kiai ora. Ndonga niku bareng, Pak. Bareng untuk membangun kerukunan kiai nek tok sing ndonga, liyane amin. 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 Kene wis kepegelen. Amin. Kiai nek wis paham, walhamdulillahirabbil alamin. Bewareng sing donga kok tambah kathah, dijak ning alun-alun mboyo lali jenenge istighosah kubrolane wis kumpul mboyo lali kabeh melu, bakul tahu yo teko, bakul plembungan teko, sampai copet yo melu ning kono lho. Rukun dadi siji satu persatuan dalam ikatan keagamaan. Lah mangkane iki sumbangan persatuan selawat. Salawat iki isine ijen-ijene ra apa-apa, wong innallaha malaikatu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wasallimu taslim. Tapi nek jenenge kiai selawat bareng, Pak. Bareng jadine selawat. Dan akhire bareng sing melu kok tambah akeh, gawa ning alun-alun mboyo lali bersholawat. Akhire tekan mriko bakul slayer payu, bakul gendera payu, payu sampai gagang pancing, Pak. Payu. Nek Habib Syekh ya hanana, ya hanana, Habib Syekh kain putih payu kabeh. Nek mafia selawat ya kain ireng payu, Kak. Kami segala yang ada dalam hidupmu jos ngono. Oh, mesti ora payu, ayo. Loh, iki Indonesia persatuan terjaga. Ana wong mati rukun maneh. Wong mangan ora mangan kumpul. Apa meneh wis ngumpul ya kudu mangan. Ngono malah dadi siji. Ana wong mati ngumpul sampai pitung dino, sampai tahunan jenis khol kaya ngeten iki. Begitu ngeten iki jajan pasar, Pak. Payu tekan payu, anggur payu, persatuan terjaga, roda ekonomi berputar. Berapa triliun dikeluarkan oleh rakyat Indonesia untuk membangun kebersamaan, dibiayai dhewe. Nek mulutan ngoten niku pirang atus miliar boyo lali tok. Sak pengajian 100 juta entek. Niku urung sangune kiyaine. Roda ekonomi berputar, pasar terjaga. Akhirnya walaupun tanpa investasi kita bisa menjaga sektor informal. Informal itu bedhe meng loro. Nek ora hati-hati,
Nek ora patek kendel ya kaki lima. Nek nekat ya, Mang. Oh, iki wong sekolah kabeh ning kene, Pak Bupati. Kalau tanpa investasi, artinya tidak ada lapangan kerja. Tanpa lapangan kerja, informal muncul. Informal pilihannya loro, nek ora kendel ya kaki lima, nek kendel ya jugil lah, lawang. Tapi kenapa di Indonesia tidak terjadi yang jugil lawang? Karena informal dijogo kiai membengi ono pasar bergerak seperti ini, merawat kebersamaan. Ngene wis ziarah makame wali, bis pariwisata payu, nyambut tamune wali, dodol sego payu, dodol jajan payu, kathok payu, sampai copet iso urip ning makame para wali. Wakir ziarah neng dindi wong Boyolali, ziarah neng Surabaya, ziarah teng Cirebon, setiap tanah yang diziarahi menghasilkan rasa rindu karena disitulah gurunya disemayamkan. Kalau setiap tanah yang diziarahi menghasilkan kerinduan, itulah bibit cinta pada tanah air. Mangkano gaono santri sing senengane ziarah dadi teroris. Semua teroris tumbuh dari orang yang tidak pernah ziarah kubur. Delokan. Ayo. Iki mlaku ngene iki, Kang. Terus agama niku nek ora dijogo medeni wong. Makane kiai niku nek wis nyekel mik ngene menangan. Lah mulo nek kiai niku dijogo dadekno loro. Ana kiai sekti karo kiai kurang sekti. Kaya kula niki kiai kurang sekti. Soalnya nyekel mik iso dilerekno, Gus, wis bengi wis kademen kudanan. Leren. Lah kiai sing paling sekti ku sapa? Kiai nek wis khotbah Jumat. Ora ana wong wani niku. Ora ana wong wani, wani sing ngene ittaqullah sapa sing wani sampean? Instruksi tepun ora wani. Lah karena dia menangan mulo dibatesi kali para ulama kon nyekel tek karo nggawa tongkat. Nah begitu maca tek ya sopan ittaqullah. Ittaqullah. Lali tek ucul disebul kipas angin bubar. Tongkat menghasilkan kesantunan karena ngene-ngene mesti tongkate lu ucul. Begitu tek ra ono tongkat ra ono saudara Jokowi ya ngono. Lho ini ilmu. Lho mangano negara dengan mayoritas santri yang seperti ini semua terjaga. Kepentingan negara terjaga, persatuan terjaga. Mangano nek ana wong kok njaluk ijen-ijen ndonga dhewe, apa-apa dhewe. Lama-lama wong kaya ngene iki berawal hilangnya persatuan. Nek wis ilang persatuan, kunci dan sendi kebersamaan pasti putus. Hasilnya kita akan tercerai berai. Untung ana santri sing apa-apa ngumpul ngono. Lah negara karek pesen apa? Monggo. Setiap film kiai petu umat pesen apa jenengan bayar pajak sampekno. Terorisme disampekno, makane Indonesia aman karena ruang publik yang besar seperti ini menghasilkan ruang pendidikan tanpa harus melalui formalitas pendidikan yang benbengi iso ngene petu wong. Saudara-saudara, makane ono apa beres. Awas itu bendera tauhid. Ini kalau kamu anti ini anti la ilaha illallah. Oh, ra iku kendero nek disebut tahrir. Ya enak le ngomong. Lah iso. Nek nabi ora di kendero ngono kuwi iku kendero nek disebut tahrir. Lho kamu kalau anti bendera ini anti la ilaha illallah. Ora wong aku. Apa tahlilan ya la ilaha illallah. Aku ya anti kendero PKI Palu Arit. Tapi lek lungo ning sawah ya nganggo arit, lungo nukang ya tetep nganggo palu beres. Kiai corona. Kiai ini bahaya kalau tidak berhati-hati. Kiai ini enak. Ayo, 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 tarweh ya. Rasa Jumatan ya. Rasa mudik ya. Tapi corona dijelasno kiai. Beres. Saudara-saudara, zaman berubah. Zaman medsos, zaman digital. Semua orang boleh mengatakan apa saja tanpa harus ketahuan orangnya. Maka mulut manusia menjadi awal bencana di zaman milenial. Yang kedua, tangan manusia bisa membuka apa saja karena teknologi digital mensyaratkan jari untuk memencet tombol-tombol dari yang dicari. Dosa mulut dan dosa tangan harus dibersihkan oleh Allah. Turunlah corona. Maka mulut harus dihentikan dengan memakai masker, tangan dihentikan dengan hand sanitizer. Betul, betul. Padahal kiai ini ngarang.
tapi bangsane selamat tanpa harus digebuki kayak India, tanpa harus diapa-apain kayak Malaysia. Enak neng kene begitu aja rukun mana lali bisa, wes spray ya corona, on beres vaksin ya, gah tiya ini si akhirnya kulo tadi percontohan pertama tunggu nih presiden di vaksin ngomongin lorone romo. Lah Indonesia itu begitu, jadi enak makanya. Karena apa? Kekuatan terbesar yang namanya para ulama dan agama mampu menjawab problem-problem masyarakat. Lah mulane sing ngono sing ngaku. Rung Jawa ngono iku. Mula rung pengertian, makane wong nek pengertiane kurang diarani ora Jawa. Mantu kok ora paham marang tuwa, mantu ora Jawa. Nang pasar kok pedhit-pedhit wong ora Jawa. Lho ri lho. Iki sipat itu kan makane sama dari Suno. Ruang-ruang publik seperti ini menghantarkan kebersamaan dan persatuan. Lha iki lho. Nggih, lha niku mula Islam iso dadi rahmat kangge petuk sapa mawon teng tanah Indonesia, teng tanah Cina, tanah Afrika. Ini kehidupan yang normal. Amma ba'du. Lho iki gek mukadimah lho. Lurung mulai ngaji. Lho ngaji niku nek rampung mukadimah kan amma ba'du. Lah kula wis mau sama ba'du, Reng. Lha iki amma ba'du. Nanti gek pembukaan. Durung napa-napa jare 2 jam 22 menit tak ladeni wong Pak Amir nyuwune 2 jam. Lha iki lan iki kek pembukaan tok tahun ngarep tak terus ngajine. Lho nggih khol tahunan panjenengan niku. Sesuk dikelumpukno golek lapangan sing jembar. Bila perlu panggunge ning kono. Ngono iki sawah mboten mriki. Ditumbas. Diuruk dadi ke lapangan. Yo nggih. Pripun Pak Bupati? Mboten ngajenge pas niki lho. Saben ditumbas digawe lapangan. Apa mule bengkok itu disewa mawon bengkoke. Paling nek sewa bengkok ning kene sak meter ya lagi Rp500. Nggih ta? Paling sampeyan nggih. 1000. 2000. Oh. Banyune apik. Ya nggih lah, sepet terserah sampean lah. Aku pesen karo Pak Bupati. Mempenjenengan sing sebagian ngigohke. Wis piye enake ngono mawon. Sing penting tanah ngarep niku iso dadi lapangan pengajiane Pak Amir bentaun. Wis saiki wayahe ning Jakarta ya mulih bentaun pengajian. Lho nggih, wong tuwa mbiyen niku ngulangi bentaun kudu mulih. Marani sapa? Marani danyange nek mbiyen. Soale wong Jawa niku nek ngundang para sesepuhe namine Dang Hyang. Wong Jawa niku nek ngundang Mbah Buyute kan Dang Hyang. Mulane wong tuwek niku jenenge Eyang, Eyang Kakung, Eyang Putri nek bleset dadi Danyang. Lah ngoten niku apa-apa ditakono nang Dang Hyange mbiyen. Nandur takon ana ngene takon dijawab. Nek dijawab kudu diestokno. Ngestokaken dawuhe para Dang Hyang diarani dawuh ingkang dipun pundi-pundi. Lah nek dawuhe dipun pundi-pundi, Dang Hyang diarani pepunden omahe diarani pundi-punden. Niku basa Jawa dudu omah demit. Mulane sing ana sing ustaz ngarani itu demit ta, iki ustaz kurang sinau ngono kuwi. Nggih lah, suwe-suwe panganan entek merantau anak cucu. Setahun pisan mulih tilik Dang Hyang gawakno oleh-oleh. Lah kok dilalah sing digakno oleh-oleh kok wis do mati disembayang, sembayangi tekane anak putu setahun pisan nyembayangi sing mati, upacarane namine srodo. Sebab upacarane srodo nek dilakoni jenenge nyadran. Lume ngono to. Berarti kan tadi Mbah Murung mati saya urip neng pindah jagat cilik neng jagat gede mulok kuwi kan kita kan ini
Nyata kan Islam ya ora entuk nglalekno mbah buyut walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Cuman wong Islam goleane gampang soalnya matine dikubur. Fazuru haziarah kandhani urung mati sik urip bal ahyaun mulo ila hadrati ila ruhi. Lah wong matimu ya gak ono panganan cara Islam sing akeh ning panganan dhewe supaya dadi sedekah. Mula srodo nyatran klebon istilah sedekahan. Mula terus akhire ono istilah sedekahan. Berhubung sing disedekahi ning jero bumi, mula ono istilah sedekah bumi. Bareng kiai ini teko dungane Allahumma barik lana burak barik burak barik, mula ono sing arani sedekahan iku barik an ono tak elo angel. Nah mulai setahun pisan jenengan ketawangsul sedekahan mbah buyut sekaligus putrone panjenengan masing-masing nggih teng mriku sing diarep-arep niku donga nek isih ning donya tukono afan sa nek wis ning kono kirim tahlil ya Yasin setahun pisan sing apik sesuk tanahe dadi lapangan. Lengke Pak Bupati wis ana. Lho niku akhirnya apa? Tercipta kerukunan dan kebersamaan. Setahun pisan wong wis arep-arep nggone pamit. Ngene. Lah sesuk nek iki dibiasakan begitu kapan mbuh pamir mboten enten keturunane sing nerus. Terus kene ora tau diulangi lah sing terusno sapa sesuk. Wong ora ana sing mulang, ora ana sing miwiti. Pitik netes iku tetep awitane saka endok ora sampet ribut dhisik ndok apa pitik ya tetep dhisik pitik soalnya pitik ngerti ndok ndok ora ngerti pitik ngono ta ya kudu ana sing miwiti ilmu niku ana sing terusno ilmu niku nurun dadi nurun mengisor ngoten ora kok ya ana sing ilmu nurun artine ilmu cahaya. Tapi wong Jawa ilmu nurun ya nyuntuh medun ngene lho. Lah nek ora ana sing ngawiti sing nyuntuh sapa? Pastekaken mawon nggih. Iku akhir ulan Sapar napa awal ulan mau Maulid. Nggih lah insyaallah. Nek bumine adem krana disedekahi dhuwure melu adem. Mbah Buyut minangka sawah, minangka asal usul nek kepengin woe apik aja lali sawah sawahe anak minangka tukulane wong tuwa nek anak pengin woe akeh ya kudu sawahe dipupuk sing apik. Maka orang yang melupakan asal usulnya tidak pernah memupuk asal usulnya uripe ya ora pati enak lu ngoten nggih lho jam piro niki jam 12 ya ini para pejabat nih yang ini wis ngantuk soalnya pejabat nih kutangi nih esok sing niki bangsawan bongso tangiawan itu rombongannya Pak Patih nih Pak Bangsawan Gus Chandra Malik nih kok ya bangsawan kita konsul sedekah kok dan pasar malam
Akhirnya nopo sing dodol kumbungan ya payu mulai seneng anake iso bayar sekolah iku kabeh disedekah. Mlane wong biyen mesti digawe wayang nggih. Wayang niku sebab nekano wong akeh, akhire kabeh iso dodolan iso ndelok wayang, kabeh seneng idkhalus surur sedekah. Nggih, muga-muga sedaya barokah. Nggih, ingkang rumiyin iki panjenengan sedaya putrane Pak Amir nggih, mbah-mbahipun Pak Amir, muga-muga ditampi kanthi husnul khotimah kalian Allah Subhanahu wa taala. Kita panjenengan saya mbuh kapan lawas gelisih nyusul kanthi husnul khotimah. Nek ganjarane kurang dosane akeh, muga-muga oleh syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا ناعمين حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمك فيه مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجل وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم اختم لنا بالإيمان اللهم اختم لنا بالخير اللهم اختم لنا من قول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة اللهم نور قلوبنا بنور ذاتك كما تنور الشمس أبدا أبدا اللهم اجعلنا أولادنا ذرياتنا الأمثال alil malil khair dunia Pak Amir ya Allah alil malil khair alibadan kum semua kiamat bin mani abayna ummatina syaikhi masyikhina wajidat wajadatuna khusunil khimas singgi inti bin Amir ya Allah ala jami usulihi malin sabagun mufir lahum warhamu ma'afi mafahnum Allah malat ahrim najurum malat uftinna ba'adu mufir lahum malahum Allah majal qabrum malat amiradil jinan Allah majal matan fradiyah minal kubun malat amatul Rasulullah yaqim man irjil rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi'ibadu jannati rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar sallallahu ala sayyidina muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha a'udzu billahi minash shaitanir rajim bismillah ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh allahumma salli ala sayyidina muhammad salik awit namanipun Bapak Dr. Haji Amiryanto SHMA ngaturaken kenging panuwun ingkang tanpa pinten kunjuk al mukarrom Bapak Kyai Ahmad Kyai Haji Ahmad Wakib paringipun tausiah wewarah babaring ilmu agami mugi hanyarengi berkahipun Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah monggo pepanggihan pengasa yang dalu menika kita pungkasi kanthi pamosing kandala alhamdulillahirabbil alamin senajan taksih wanci riwis-riwis ngaturaken wilujeng kundur wilujeng pepisahan mugi rahayu ingkang sarwi pinanggih wonten kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten kula pungkasi billahi taufik wa hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam
وَقَالَ يَا النَّبِيُّ وَرَأَهُ يَا Salam.